Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa wala la hawla wa la quwwata illa billah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Subhanaka la fahma lana illa ma fahhamtana innaka antal jawabul karim. Liridho illahi ta'ala wa khususan ila mu'allifi hadil kitab walitafil baya balaya al-fatihah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kita teruskan. Saya ulangi begitu sebagian. Wa kadzalika yaftarudu 'alaihi ilmu ahwalil qalbi minat tawakkuli wal inabati wal khasyati war ridha. Fa innahu waqi'un fi jami'il ahwal. Fasyraful ilmi la yaf'ala ahadin idh huwa mukhtasun bil insaniyati li anna jami'al khisali siwal ilmi yashtariku fiha al-insan wa sa'irul hayawanati. Jadi masih bab tentang pentingnya ilmu, pentingnya ilmu fikih. Kemarin kewajiban kita adalah kewajiban untuk mempelajari ilmu usuluddin yang mengatur hati manusia dan ilmu fikih yang mengatur jawarih atau jasad manusia. Demikian juga difardukan bagi setiap orang beriman adalah mempelajari hal ihwal tentang hati. Nah ini nyinauni ilmu fikih wajib, iki luwih wajib melih nyinau ilmune ati. Napa ilmu ati minat tawakkuli nyatane saking sifat tawakal. Ini pun kula bahas nggih tentang tawakal. Di nyinau ilmu tawakal niku luwih wajib supaya awak dhewe niku gumantunge kalih Gusti. Wal inabati lan ilmu inabah, wal inabati lan ilmu inabah. Inabah niku apa niku? Ar-ruju'u ila Allah, kembali kepada Allah. Artinya inabah itu kembali kepada Allah. Nah, kula maknane inabah niku deple itu nopo merengek kepada Allah. Bukan namung donga Pak, tapi merengek kepada Allah. Gusti Allah niku remen nak awake dhewe niku purun merengek kepada Allah. Ini terpak cerita inabah zaman biyen Pak. Zaman Raja Harun ar-Rasyid enten wong wuta.
niku ibadah ngene Masjidil Haram. Donga teng ngarepe Ka'bah, teng ngarepe pintu multazam, tempat mustajabnya doa. Dan niku donga, ya Allah, jenengan warasaken mripat kula. Bendina donga niku isu awan sore bengi. Dan tetep awan Pak boten iso melek. Soale wuto mulai bayi. Akhirnya siji dina Raja Harun Ar-Rasyid roh melewati wong niku. Akhirnya kali Raja Harun Ar-Rasyid kon meneh nak gak melek gak iso ndelok tak ketok gulumu. Pateni pisan. Akhirnya leh ndonga Pak duwe prendhe tenan, ya Allah. Kula boten saged melek benjing kula dipateni ya Allah. Nangis. Akhirnya nopo Pak sesuke kalau Gusti Allah dikabul iso melek tenan. Niku lho Pak nak ndonga niku ngoten niku nggih. Ora kok ndonga do Gusti jenengan kabulnya nggih alhamdulillah mboten nggih mboten napa-napa. Mboten ngoten Pak. Nak ndonga niku sing tenanan dhewe-dhewe. Nak perlu anggap menungso sak jagat iki mboten iso nulungi. Dianggep mawon sak donya wis matek kabeh. Sing urip karek sampean karo Gusti Allah tok. Gak ono sing disendeni kejaba namung Gusti Allah. Awake dhewe niku kadang-kadang nek ndonga niku setengah hati. Ya hati ndonga ya Allah, iki pun kula sampeyan utang kula kathah ya Allah. Lambene muni ya Allah Pak atine gluyur, sapa iki bisa tak jari utangan. Lha niki antarane lambe karo ati mboten cocok. Mulane ngeten iki Pak, ati niku mestine gumantunge ning Gusti Allah. Allahus Somad. Gusti Allah niku nggih gantungane atine kita sedaya. Nah kita niku gumantung tenggene saliyane Gusti Allah, mungkin kali Gusti Allah diculne. Diwehne marang sing digantung ini iku. Niki Pak niku namine inabah. Guru kula nak terjemahane ngoten iki inabah. Atau niki namung diterjemahane ar-ruju'u ilallah taala, kembali kepada. Terus berikutnya wal khosyah, dan sifat takut kepada Allah. Niki itu nggih nak wedi karo polisi menghindar tambahan. Nak wedi karo demit langsung wayu ngedon. Nak wedi karo Gusti Allah niku melayu tapi tambahnya nyedhek karo Gusti Allah. Mun niku iki nak wong wedi karo Gusti Allah. Waridho lan sifat ridho. Lah niki Pak. Quran wala ridwanullahi akbar, ridho ning Gusti Allah niku sing paling dhuwur. Ilmu ridho niki Pak. Masyaallah. Diwehi seneng nggih lilo, diwehi susah nggih lilo. Krana niku paringi Gusti. Wong niku nak lilo paringi Gusti Allah, sak tiba nangine niku lho dadi apik kabeh. Sak tiba nangine masih sampean niku paribatane diiles-iles wong. Nanti pasti akan berakhir dengan kebaikan. Syaratnya apa? Ridho diparingi napa wae kali Gusti Allah. Wae sugih lilo, diwehi melarat nggih lilo, diwehi seneng nggih lilo, diwehi susah nggih lilo. Niku ngoten. Masyaallah niku ridho penting. Kalau pernah Pak ini
pade loro stroke mun ngatang-ngatang ngene dipan kabeh pun ngenggon cara kasarane yo ngenggon ngisi ngenggon kula sambangi luar terus mriki awake dhewe niki lho tambah kali ade kula niku dinasehati wis lara ngoten lho nasihati Masya Allah lara kuwi jadi nah ati kiri do marang paring Gusti Allah dalam keadaan lorong ini kita tambah nikmat rasanya ngoten Pak lorong ini kabeh lho iso ilang kabeh diganti nikmat karo Gusti Allah kula sak sing greme urip niku nggih ketemu situk niku Pak loro gak nek sambat tambah jari rasane kekirangan kula mboten temu akal kula nggih. Lah niku Pak pentingnya ridho kali Gusti Allah. Awak dhewe niki masyaallah. Ati iki sini protes tok karo Gusti Allah. Protes terus Pak masyaallah. Wis diwehi awak ganteng ngene, kulite rada gelap titik ya Allah, kulit rada putih ya Allah. Saya tuwek rambutnya saya putih ya Allah, ampun putih sakniki to ya Allah. Sembek rada titik mengke untune protol iki bukan. Wis masyaallah, urip pun Pak, nak boten ridho kali paringi Gusti Allah Pak. Urip niki Pak. Saya suwe ora kok saya penak, saya sorong. Makanya niki ilmu patikur jan kedah kita sinan. Dan kita belajarnya Pak. Fasiru fil ardi fanzuru kaifa kana akibatul mukadzibin. Nah, tenggene Quran itu kita sinau tidak harus ngaji ngeten iki. Berjalanlah kamu di permukaan bumi maka lihatlah orang yang mendustakan ayat-ayat Allah. Mulanya sinau mboten namung ngaji ngeten iki. Kemana saja kita pergi kalau kita niatnya belajar, nanti kita bisa belajar dari siapapun, kita bisa belajar dari apapun. Lo pernah panggil kiai malam ini mulo mudakaro dengan kiai malam dan mewacok. Niku ngomong-ngomongan kali kula niku sinau kali bebek niku setahun. Sinau kali bebek. Masyaallah. Niki Mbak bebek. Bebek niku napa Pak masyaallah. Lanange siji Pak wedoke 50. Nurut kabeh Pak. Mboten sing bedal situk mawon mboten. Jadi tinggal ini kok bebek niku nak mlaku. Niku mburi niku nang ngarep niku menggok rono. Kok sing mburi niki ngetut ning terus. Ngetut ning. Lane yai niku aku sinau karo bebek iki setahun. Mulane niki belajar ilmu ati niki. Kita belajar tidak hanya secara tekstual ngaji ngeten niki, tapi kemana saja kita pergi kita bisa belajar. Bahkan kadang kita belajar dengan anak kita, kadang belajar sama istri kita, kadang belajar sama tetangga kita. Allah Akbar. Semua ini adalah ayat-ayat Allah yang bisa kita dijadikan pelajaran bagi kita bagaimana kita ridho terhadap hari Gusti Allah, tawakal pada Allah. Bahkan ini tuh ingin
nak tawakal ada cicak. Cecak niku panganane sisa mabur, cecake mboten iso mabur tapi tetep diwehi rezeki kali Gusti Allah. Sing aneh niku kucing paling wedi karo banyu, tapi rezekine perkara sing ning jerone ini wong niku nak tawakal kali Gusti Allah, bahwa hasbu bakal dicukupi kabeh kali Gusti Allah. Mun urip niku penak, mun niku ridho. Lah belajar ilmu-ilmu ati ngeten iki fa innahu waqi'un fi jami'il ahwali, ini terjadi digunakan ilmu-ilmu itu di dalam setiap keadaan, sehat sakit, senang susah, di malam hari, di siang hari, kapan saja 24 jam ilmu itu diterapkan. Makanya fardu kita hukumnya belajar ilmu-ilmu semacam itu. Terus wasyaraful ilmi, dan keutamaan ilmu la yafa ala ahadin, tidak diragukan atas seorang, idh huwa mukhtasun bil isaniyati, karena ilmu itu khusus diberikan oleh Allah bagi manusia. Di anna jami'al khisali siwal ilmi, karena semua perkara selain ilmu yashtariku fiha, sama fiha di dalamnya al insan wasailil hayawan. Jadi selain ilmu itu sifat-sifat karakter itu dimiliki oleh makhluk apapun, baik manusia maupun binatang. Jadi kecuali ilmu. Kalau binatang dia nggak punya ilmu. Selain ilmu, binatang pun juga punya. Contoh kasyajaati, seperti sifat berani. Binatang punya sifat berani. Waljiratu sama, dan sifat berani menghadapi resiko. Berani menghadapi musuh, asyaja'ah wal jir'atu, lan berani menghadapi resiko. Hewan tuani, apa boleh kalau sudah mereka bertarung, binatang itu berani, resiko apapun siap. Manusia juga begitu, sama. Yang membedakan manusia itu punya ilmu. Wal quwwati, dan sifat kuat. Di binatang yang punya sifat kuat. Wal judi, dan sifat loman. Kewan yang duwe sifat loman. Kita juga perlu belajar Pak sama lomane binatang. Masya Allah Pak. Jadinya tinggal Pak semut Pak, Masya Allah. Semut niku jenengan mirsani, nak oleh panganan ngaten. Koncone lho diceluk kabeh. Kancaku rene kabeh iki ana panganan, ayo dipangan bareng. Niki semut. Nah menungso ya napa Pak oleh panganan. Nyeluk-nyeluk kancane ora? Pangan dhewe. Lah ngoten ta. Mulane nyun sewu kelakuane menungso niku kalah karo semut. Nyun sewu Pak semut nak petuk kancane jenengan pirsani lho semut niku. Salaman baru ngoten assalamualaikum ngono kira-kira. Nah kula ngerti bahasane ngoten Pak. Grapiak Pak. Petuk kancane niku lho. Ramah, salaman, ngomong-ngomong sih, orang blungu sih. Masya Allah. Mulanya luar biasa Pak. Ini semut itu pemurah sekali. Nah oleh rezeki langsung Pak konco-koncone diceluk, ayo dipangan bareng. Nah mulane Gusti Allah dawuh ing Quran, laqad khalaqna napa? Laqad khalaqna insana fi ahsani taqwim. Sungguh kami telah jadikan manusia sebaik-baik bentuk.
Summa radadnahu asfala safilin. Tapi nak menungso niku mboten nurut karo Gusti Allah akan dikembalikan kepada Allah dalam keadaan sehina-hinanya makhluk. Bahkan Gusti Allah ndawuhne menungso niku panak mboten atine mboten dididik, kelakuane mboten dididik, hasilnya napa Pak? Niku ulaika kal an'am. Menungso niku kelakuane kaya kewan. Balhum Allah bahkan lebih kewan apa kewan ternak. Balhum Allah bahkan lebih hina daripada binatang ternak. Itu Pak. Masya Allah. Jadi seperti sifat jud, seperti sifat luman wasyafqah, sayang. Nah menungso niku Pak, mboten atine mboten diopeni, niku kelakuane ngalah-ngalahi kewan. Jadi yang tinggal ini kok kewan ini Pak, pas idul kurban ini, sampingnya niku dibelah Pak. Nah jenengan cepai suket sing ijo temen niku ngoten lho, sapi iki sing kuangan enak, padahal koncone dibelah. Niku Pak, kewan nggih ngoten niku Pak. Tanggane gak iso mangan, sing sitoke pesta. Enten to mriki, mboten enten nggih, mboten enten. Ngoten niku Pak. Kaya kewan wong sing model kaya ngoten niku padha karo sapi, padha karo wedhus. Ya ngoten niku naudzubillah min dzalik. Kayak kewan. Gusti Allah ndawone ngoten niku. Derajate kewan iki enten telu. Telu padha eleke maksudnya. Nggih niku nomor 1 niku kaya binatang ternak. Niku nomor 1. Nggih niku wau. Binatang ternak sapi wedhus niku wau. Masya Allah. Koncone katene dipateni niku mangan sik enak niku modele model binatang ternak. Enten melih Pak sing sak ngisor niku kelakuane. Niku napa predator. Napa predator? Dia akan makan dengan cara membunuh lawannya. Niki Pak. Menungso nggih ngoten. Dia makan dengan cara membunuh lawan-lawannya. Wis sempuh ngeten iki, menungso nggih enten ngeten iki. Mangan ada jajang ngerampok sik, nyolong sik. Nyolet timbangan ini kula sampai ini. Bahkan mateni bisnisnya liyan. Kan iki sing dipateni mboten wong karaktere kadang-kadang dibunuh. Karena persaingan merebutkan jabatan akhirnya dibunuh. Naudzubillah min dzalik. Kadang dibunuh fisik, kadang dibunuh karakter. Loro-lorone niku jahat. Niku la teng makane teng kene Quran Gusti Allah dawuhne al fitnatu asyaddu minal qatl. Fitnah itu lebih kejam daripada pembunuhan. Nah dibunuh Pak, dipatahi tek pun. Tapi nak fitnah Pak membunuh tapi pelan-pelan. Dimulai dari pembunuhan karakter lama-lama menjadi pembunuhan fisik. Mulane tenggene Quran ngoten Pak, fitnah itu lebih kejam daripada pembunuhan. Mulane niku karakter kewan iki kaya macan, singa. Enten melih Pak, kewan sing sak ngisore neh kelakuane. Napa niku kelompoke kala jengking Pak. Kala jengking iki napa Pak? Senengane ngentuk. Mari ngentuk. Mboten namung mlayu Pak. Bareng ngentuk niku kala jengking niku bangga. Jenengan tingali bareng ngentuk niku tangane diangkat loro. Contek iki lho, diangkat loro.
bangga. Niki kelakuane menungso sing paling jelek, paling elek ngeten iki, Pak. Menyakiti orang lain selepas menyakiti dia, bangga. Nauzubillah min dzalik. Niku kelakuan kewan sing paling elek dhewe. Padahal dia ini enggak mendapatkan keuntungan apa-apa. Bar ngentung niku lho. Dia enggak dapat keuntungan apa-apa. Tapi dia bangga telah menyakiti orang lain. Nauzubillah dzalik pun. Mulane niki Pak, atine menungso niku bahayane nak boten dididik, boten ngaji, boten belajar, boten dilatih, atine menungso luwih jahat tinimbang kewan. Lah menungso sing di kelakuan-kelakuan ngeten iki lho, niku Gusti Allah dawuhe teng Quran, walaqad darabna li jahannam katsiran minal jinni wal ins. Niki lho wong-wong sing model ngeten iki niku mengke bakal ngebeki neraka jahanam. Pun mulane niki menungso karo kewan iki kelakuane padha. Sing beda nak menungso diwehi ilmu, lagi niku mengke beda antara menungso kalih kewan. Wasyaqqa sifat welas, kewan nggih duwe sifat welas, nak perlu awake dhewe niku mesti belajar welas karo kewan, Pak. Belajar welas karo kewan. Macan itu galak, Pak. Tapi ora enek macan mangan anake dhewe niku ngoten. Menungso kadang-kadang Masya Allah nek kula delok teng kene koran niku aduh Masya Allah, naudzubillah astagfirullahaladzim. Enek bapak mateni anak ini Masya Allah, bayi lagi lahir dipateni karo bayi, naudzubillah ini pun naudzubillah dari pun luwih bejat tinimbang kewan. Pun ngoten. Welase kewan ngene anak jenengan pirsani Pak, Masya Allah nak duwe ayam niku Pak. Ayam niku karo anake nggih. Mbok-mbokan pitik karo anake niku. Jenengan kue jagung ngoten Pak. Langsung diceluk Pak anak-anake. Jenengan pirsani ayam babone niku lho. Niku mangane keri dhewe. Sing mangan ben mangan anake dhisik. Nak perlu dicocoki karo mbokne. Ben cilik-cilik ben iso dipangan kali anak. Niki Pak kewan mawon ngoten. Kadang-kadang awake dhewe niku lho Pak. Diundang mangan eling anake. Tekan tengah ibu disamplek karo koncone. Ya, ayo mangan yuk. Oh iya. Udah mangan. Dijak ning restoran Pak mah. Eling anake Pak. Eling bojone. Lali bojone kena kalah karo ayam. Masya Allah. Ngoten niku lho Pak. Mulane delok PT nggih awake dhewe iso sinau karo PT. Masya Allah. Dan itu tadi sifat-sifat itu ada pada binatang maupun pada manusia. Yang membedakan ada siwal ilmu selain dari ilmu. Siwal ilmi selain dari ilmu itu sama ada pada binatang maupun pada manusia. Wabihi agarallahu ta'ala. Dan dengan ilmu itulah Allah memberikan kemenangan kepada anak Adam alaihi salatu wasallam alal malaikah atas malaikat. Jadi dengan adanya ilmu itulah Allah memuliakan manusia. Kemuliaan manusia itu di atas para malaikat. Wa amara dan memerintahkan Allahum kepada malaikat bisujudi untuk sujud lahu kepada manusia yakni kepada Adam. Karena ilmu itulah akibatnya manusia dimuliakan oleh Allah. Derajatnya manusia itu lebih tinggi dari binatang, sehingga para malaikat pun diperintahkan oleh Allah untuk sujud kepada manusia, kepada Nabi Adam. Gusti Allah dawuh ing Quran,
Wa in qala rabbuka lil malaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblis. Ketika Allah SWT berfirman kepada para malaikat, isjudu, sujudlah kamu li Adam, kepada Adam. Fasajadu, maka semua malaikat sujud illa iblis, kecuali iblis. Iblis itu dia komandane malaikat. Tapi gara-gara komandan sing boten nurut karo perintah Gusti Allah, akibatnya dilaknat kali Gusti Allah. Boten purun sujud soalnya tengene ngopo ini wujudnya ini sombong. Masya Allah, itu apa namanya, sampai saking mulianya manusia gitu. Mulanya manusia ini Pak, niku kewan derajate enten telu. Menungso nggih ngoten Pak, derajate niku telu. Jadi ngene para ulama. Derajat siji, nomor siji niki jenenge Abdullah, kawulane Gusti. Niki kawulane Gusti. Niki pun derajat top niki luar biasa. Dan derajat Abdullah niki enten loro. Makane derajat wau derajat manusia niki telu. Derajat Abdullah kawulane Gusti. Niki enten loro. Sing siji niku derajat sing paling ndek dhewe. Sing penting nglakoni wajib-wajib tok. Sunah boten gelem. Ya ora kok gak gelem, dereng. Belum ada kemampuan untuk mengamalkan sunnah. Sing siji kok perlu tok. Niku munafik. Dan ini namanya Abdullah. Dan derajat sing nomor loro sak dhuwure niku ngamalne fardu ditambah amal sunnah. Nah sing nomor loro niki Pak, amal sunnah dilakoni, perkara makruh, perkara subhat gak gelem nglakoni. Wingi pun kula jelasne, makruh kali subhat. Niki mboten dilakoni. Niki ya derajat nomor loro sing sak dhuwure. Nah sing derajat paling isor niku sing dilakoni perkara fardu. Nah enek makruh sik dilakoni, subhat ya isik diterap. Niki sing paling isor. Niki paling loro. Niki derajat niki termasuk dalam kategori hambanya Allah, tingkat penghambaan yang paling rendah, menjalankan perkara yang wajib tapi dia masih menjalankan perkara-perkara yang subhat. Tingkat penghambaan kepada Allah yang di atasnya adalah dia mengamalkan apa yang terbaik menurut Allah, walaupun resikonya berat. Dan ini tingkatan si nomor 2 nomor 3. Niku nopo Pak? Wong pun ngamal agama kaya ngoten, tapi rumangsa urung nglakoni apa-apa ning ngarepe Gusti Allah. Niki tingkatan nomor top. Mulane nak tingkatan ngeten iki Pak, niki padha karo tingkatane para nabi. Niki nak tingkatan nomor 1 niki ya awak dhewe niku. Tingkatan nomor 2 niki kaya malaikat. Tingkatan sing paling butuh niki kaya para nabi, para rasul. Bukan nabi, bukan rasul, tapi makomnya kalau sudah seperti itu, makomnya seperti makomnya para nabi, para rasul. Ingat Nabi pernah dawuh nih Pak, nah ini nabi sakwise aku awakmu Sayyidina Umar sing pantes dadi nabi. Sayyidina Umar sanes nabi, tapi derajatnya seperti derajatnya para nabi. Dan ini kenapa? Wa inna masyaraful ilmi likaunihi wasilatun ila taqwa. Kenapa kok ilmu itu, dengan manusia memiliki ilmu itu, dia itu dimuliakan oleh Allah, bahkan malaikat pun disuruh sujud kepada manusia. Kenapa? Karena
ilmu itu menjadi lantaran, menjadi sarana untuk mencapai predikat takwa. Tulung Pak niki Pak. Sakniki kadang-kadang wong niku mandeg golek ilmu tok. Ngaji kono ngaji kene, ngaji kono ngaji kene, golek ilmu kono golek ilmu kene. Tapi niate mboten kangge dilakoni. Niate engko nak cethuk wong tinggi eyel-eyelan bahaya. Nak wong ngeten iki Pak, tambah ilmune ora tambah pitu duit, iku iso ngedone menungso kalih Gusti. Termasuk wau iblis Pak. Iblis niku kurang apa ngibadahe mung hebat, ngilmune nggih hebat. Tetapi iblis laknatullah alaih ilmune niku wau tidak digunakan untuk mentaati Allah Subhanahu wa taala. Akibatnya iblis pun dilaknat oleh Allah. Mulane hati-hati. Tujuan kita belajar ilmu supaya apa? Kita menjadi pribadi-pribadi yang bertakwa kepada Allah. Alladzi yastahiqqu bihi al-karamatu indallahi ta'ala wa sa'adatu. Kalau kita menjadi orang yang bertakwa, barulah kita ini berhak mendapatkan kemuliaan dari sisi Allah Subhanahu wa taala dan wasa'adatul abadiyah, dan kita mendapat kesuksesan yang selama-lamanya. Jadi Bapak, sebetulnya bukan ilmu itu yang menyebabkan orang itu mendapatkan predikat yang tinggi di sisi Allah. Yang menyebabkan orang mendapatkan predikat tinggi di sisi Allah adalah takwa. Cuma sarana untuk mencapai takwa mesti melalui belajar ilmu. Hati-hati, jangan kita puas. Nyun sewu Bapak Ibu, nak awake dhewe putrane dikirim teng pondok pesantren, seneng wong tuane, alhamdulillah sudah bagus. Mulai anake maca saged maca kitab ngeten iki bondol. Ning omah kitabe dipajang kathah. Anake apal Al-Qur'an, seneng, bagus. Tapi jangan puas berhenti sampai di situ, Bapak. Karena ilmu-ilmu itu tadi itu masih sarana. Tujuannya adalah supaya menjadi pribadi yang bertakwa. Karena hati-hati saat ini kadang-kadang kita terpesona dengan kemampuan anak-anak kita di dalam mempelajari agama. Anak wis pinter ngaji, bahkan kadang membanggakan kepada tetangga-tetangganya. Tolong, boleh kita bangga di dalam hati, senang dalam hati, tapi ingat, ilmu itu hanyalah media yang tujuannya adalah supaya membentuk pribadi yang bertakwa. Karena yang dimuliakan oleh Allah adalah orang yang bertakwa. Allah berfirman dalam Al-Quran, Inna akramakum indallahi atqakum. Sesungguhnya orang yang paling mulia di antara kalian di sisi Allah adalah orang yang bertakwa. Dan ternyata Bapak ini wong niku ilmu titik, tapi kalau kehidupannya takwa, ilmu itu akan ditambah oleh Allah dengan izin Allah. Wong ilmune agama akeh tapi nak kelakuane mboten takwa, Pak. Ilmu sing kathah niku lho, saya suwe saya ora kok saya tambah, saya berkurang. Saya gak mudeng. Karena ilmu itu adalah nur. Makanya Pak, nak wong niku ilmune sithik tapi nak takwa kalih Gusti Allah bakal ngajarkan secara langsung. Man amila lima alima warasallahu ilma ma lam ya'lam.
Siapa yang mengamalkan ilmu yang dia ketahui, Allah akan mengajarkan ilmu lain yang dia belum ketahui. Mulane wong kadang ngajinya enggak seberapa, tetapi karena amalnya, akhlaknya, takwanya tinggi, Allah berikan berbagai macam ilmu. Bahkan Pak, seringkali Pak, amalnya itu mendahului ilmunya. Amalnya itu mendahului ilmunya. Niki sahabat nonton niku. Seringkali Pak, napa kok amal mendahului ilmu? Seringkali sahabat itu melakukan amalan, ayatnya itu belum turun. Begitu sahabat mengamalkan itu, baru ayatnya diturunkan oleh Allah. Niki nak wong takwa 5 menit, betul napa tak tambahin. Pokoknya puasan. Sahabat dia niki ngeten Pak. Suwijine dinten ta ya. Enten tamu teng ngene Masjid Nabawi Pak. Teng ngene Masjid Nabawi enten tamu. Kanjeng Nabi ngomongno sapa sing siap nglayani tamuku iki diumumne teng masjid Pak. Mboten enten Pak, untuk menjamu makanan Pak. Ono sahabat keluwen kabeh Pak. Mboten enten, begitu mboten enten Pak. Akhirnya kali Kanjeng Nabi niku diubengne teng ngene daleme piyambak Pak. Teng ngene garwa-garwane Kanjeng Nabi diubengne Pak. Tibae teng ngene daleme Kanjeng Nabi yo blas mboten enten sing didahar opune. Dalu-dalu. Akhirnya balik melih teng masjid, begitu balik teng masjid Gusti Kanjeng Nabi ndawuhne, sapa wonge gelem nglayani tamuku iki engko bakal bareng-bareng aku ning swarga. Enten tawaran ngoten niku langsung sahabat Ansor, kula siap Kanjeng Nabi nglayani tamu niki. Digawa mulih Pak. Tekan omah tanglet kali ibuke. Bu, ning omah enek sing iso dipangan ta. Iki aku menyambut tawaran Kanjeng Nabi untuk melayani tamu ini. Ngendikane bojone, enek tapi iki jane jatahe anake awake dhewe, anake dhewe. Oh ya wis sak ngono ngene. Anakmu uri-urinen ben turu. Akhirnya anak ini diuri-uri Pak turu. Mari ngono kok apa jenenge makanan ini dihidangkan ke tamu. Setelah dihidangkan ke tamu, kamu nanti pura-pura membetulkan lampu, tapi kempusen dipateni lampu. Ben apa? Tamune ben niki tuan rumahe etok-etoke mangan bareng. Lah tamune niki mangan. Lah niki tuan rumahe kan gak ketok mergo lampune dipateni. Akhirnya etok-etok mangan padahal belas orang niku Pak. Sahabat niku saking mulyane tamu, sewengi sak keluarga niku keluwen demi untuk melayani tamu. Goro-goro kejadian niku sesuke turun ayat Al-Qur'an, wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Allah ridho kepada sahabat, mereka rela mengorbankan dirinya untuk melayani tamunya Allah, walaupun dia sendiri dalam keadaan butuh, dalam keadaan kepepet, dia masih bisa memuliakan orang lain. Niku lho Pak, niki derajat sing paling dhuwur niku ngoten niku wau Pak. Nak kaya kewan mau semut kan, nak enek anu kan diundang kancane ngoten mawon. Nggih. Tapi nek enek barang sak sitok semut ya dipangan dhewe Pak. Wong cukup kanggo dhewe. Nah niki mboten sak dhuwure semut Pak. Oleh titik jatahe awake dhewe tok, tambah diwehne wong liya. Niku tingkatan sing paling dhuwur. Nah mboten ngaji mboten tok ngeten iki. Mulane monggo ngaji bareng. Mungkin suatu ketika nek dereng saged ngamalne 100% ya 10% sih ya apa-apa niku. Nah itulah Bapak yang dirahmati Allah, sekali lagi kita belajar ilmu tujuannya bukan kita dapat ilmu itu.
Apalagi wong tua kadang-kadang anakku tak pondokne ben pinter, kok nak pinter ceramah mari ngono amplopane akeh. Lah iki. Nang dindi diceluk wong, lalu dicium tangane, waduh macam-macam. Jangan. Walaupun itu datang, misalkan nanti datang seperti itu, monggo silakan, tidak masalah. Tapi tetap hati tetap dijaga. Niat utama belajar ilmu jangan untuk menjadi penceramah. Jangan supaya pengen diceluk ustaz, diceluk kiai. Jangan. Niat belajar ilmu untuk merubah kehidupan kita menjadi kehidupan orang yang bertakwa. Kalau dia dipesan kali dulu, kalau kan kowe boleh ngaji, untuk pisan-pisan cita-cita jadi kiai. Ngono enggak oleh kalau cita-cita jadi kiai. Ojo pisan-pisan pengen diceluk Pak Kiai. Ngoten. Tapi ngaji supaya apa awakmu dadi wong sing takwa. Nak wong takwa mesti dimulyani karo Gusti. Wong iku dimulyani menungso durung tentu dimulyani karo Gusti. Nak dimulyani Gusti Allah di hadapan manusia pasti dia dimuliakan juga. Walaupun sebagian orang sing ngetrek-ngetrek ya. Niki biyen Kanjeng Nabi Muhammad nggih ngoten. Kanjeng Nabi Muhammad nggih diidoni barang, nggih diantemi tayo barang. Tapi nak namine wong mulya masih yo diantemi, masih yo diidoni tetep mulya. Jenenge emas, Mas yo jenengan cemplungne sepiteng nggih tetep emas. Napa meneh masih 24 karat. Niku lah wong mulya. Makanya kita enggak usah cari kemuliaan di hadapan makhluk. Cari saja kemuliaan di hadapan Allah. Caranya ya napa? Jadikan diri kita hamba Allah, jadikan kita orang yang bertakwa, pasti kita dimuliakan oleh Allah. Nah niki Mas. Kama qila li Muhammad bin Hasan bin Abdullah bin Syair, sebagaimana yang disampaikan oleh Muhammad bin Hasan bin Abdullah di dalam syair, ta'allam fa innal ilma zainul li ahlihi. Insyaallah minggu ngarep mawon. Nanti syairnya Muhammad bin Hasan bin Abdullah. Ini bagaimana kemuliaan ilmu, karena ilmu tadi menjadi lantaran menjadikan diri kita hamba Allah yang bertakwa kepadanya. Pun wonten mawon wonten leres saking Gusti Allah, wonten salah saking Allah. Ada tindakan monggo. Wah niki kata ini Quran. Jadi cirinya orang yang bertakwa, Masya Allah. Salah satunya di dalam Al-Quran itu uiddat lil muttaqin. Jadi wasyari'u ila maghfirati min rabbikum wa jannatin 'arduhas samawati wal ardh uiddat lil muttaqin alladzina yunfiquna amwalahum bis-sarra'i wad-dharra'i wal kadhimina al-ghaidha wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Jadi ini Pak, segeralah kamu menuju pengampunan dari sisi Tuhan. Ini salah satu ayat Pak, ada beberapa ayat yang lain ya Pak. Ini saya mengutip ciri-cirinya orang yang bertakwa. Salah satu nomor satu, dia segera menuju pengampunan Gusti. Nak salah, cepet introspeksi diri, cepet njaluk sepuro tenggene Gusti Allah. Kalau kepada hak manusia, kalau dia bersalah, cepat dia minta maaf. Orang lain berbuat salah kepada kita, segera memaafkan. Niku wasari ila maghfirati min rabbikum. Segeralah kamu menuju pengampunan dari sisi Tuhanmu, dan surga seluas langit dan bumi disediakan oleh Allah bagi hambanya yang bertakwa. Siapa orang yang bertakwa? Alladzina yunfiquna amwalahum. Orang yang bertakwa cirinya lagi Pak, senantiasa menginfakkan harta. Iki tenggene alif lam mim sami Pak. Alif lam mim zalikal kitabul la raiba fihi hudalil. Syarat cirinya muttaqin napa?
alladzina yu'minuna bil ghaib. Nah, tengene Al-Baqarah ngoten. Jadi orang yang bertakwa itu nomor satu, dia mesti beriman pada yang gaib. Beriman pada gaib siapa dia? Pada rukun iman 6 itu semuanya gaib. Percaya, yakin pada rukun iman. Terus apa? Wa yuqimuna shalah. Kalau dalam Al-Baqarah, syarat orang yang bertakwa yakin pada yang gaib, wa yuqimuna sholata. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Dan terhadap apa yang Allah anugerahkan kepadanya berupa rezeki, mereka menginfakkan. Di ayat yang tadi saya baca di awal itu sama. Cirinya orang yang bertakwa, alladzina yunfiquna amwalahum, orang yang senantiasa menginfakkan hartanya, fisarroi dalam keadaan senang, wa dharroi dalam keadaan susah. Dalam keadaan sempat maupun sempit dia masih bisa membantu orang lain. Itu ciri orang yang bertakwa. Sing angel meneh Pak, orang angel jane iki dilatih. Wal kadhiminal ghaidha, senantiasa menahan marah. Nah, ngamuk di empet. Ya niki sing rada antep Pak. Katene ngamuk. Padahal oleh niki upama ngamuk niki lho oleh. Soalnya ini barang gak bener, tapi tetep di niku cirine wong bertakwa. Mulane wong niku wong takwa, Pak. Gak pernah ngamuk. Soale ngamuke tengene hadis disebut nih Pak niki Pak, nak wong lanang, sapa wonge ning donya uripe nahan marah. Padahal kalau marah itu boleh dia marah, tetapi dia tahan karena takut kepada Allah. Niki Pak di padang mahsyar, Pak. Wong sik gopoh. Niki tiba-tiba ada pengumuman ning Gusti Allah, sapa wong-wong biyen padha ngempet nesu ning nggone donya, berdiri ngatep. Wong sing ngempet nesu. Langsung Pak dikon milih widodari sing ayu-ayu. Pilih widodari itu apa yang kamu suka, silahkan pilih. Liyane sing kepanasan lho nyeput dikon milih widodari. Gara-gara napa? Ngempet biyen ning donya niku ngempet mantul niki nak mulih nggih. Jenengan diuring-uring bojo sampean, Pak. Aja bales muring, diempet. Siapa nggih dadi wong takwa nggih? Gampang kok. Diempet mawon nggih. Wal afina aninna, senantiasa memaafkan orang lain walaupun orang lain berbuat salah kepada kita. Kita sebelum mereka meminta maaf, kita sudah maafkan dia. Wallahu yuhibbul muhsinin, dan Allah menyukai orang-orang yang punya sifat ihsan. Kemana saja dia pergi merasa dilihat oleh Allah. Niki Pak cirine wong takwa. Mungkin luwih jetile minggu ngarep mawon nggih. Secara umum ngeten iki. Nggih. Sing penting monggo sing kita rungokne ayo dilakoni bareng termasuk kula niki nggih ngomongnya awak kula dhewe. Kula matur nuwun jenengan tanglet soalé kula ya ben eling meneh awak kula dhewe. Ora kadang sik sering ngamuk ya sik sering. Nggih pun ngoten mawon. Nggih insyaallah kita lanjutkan iki lajeng enten lepas saking Gusti Allah lepas saking kula kita kanthi betul majlis subhanallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi